Selamat datang di channel Pemersatu Bangsa, Judekni TV. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Saiki hati-hati lho, ta. Anu saiki ku lagi usum virus apa kae sing luar negeri. Sing bahaya lho. Virus corona apa kae lho. Oh, virus corona kuwi. Apa yang teko kene gitu sih. Ya aja nyepelekke iki hati-hati ya iki. Yang metu kok ngomah kudu nggo anu wae. Nggo brangus apa kae? Apa kae iki tutup brangus apa kae? Kresek. Udu gak kresek. Alah kae kok sing warnane biru biasa. Oh alah masker lho, masker. Oh, sing dienggo wong erek kae. Wah, dienggo wong erek ngono kae bentuk bentuk ngono lho. Wong kan iso ge anu virus kuwi ya, virusnya gak mlebu ning anu ning awake. Terus ngono iki gejalane piye? Gejalane wae ning TV-TV kae lho, jare demam terus ambruk kecil-kecil lho. Oh. Kejang-kejang ngono kae ngene ngono. Kaya wong lagi. Ala pitik ayanan lho. Oh, lubruk ya apa-apa ngono kae. ngamari ya. Bahaya kuwi. Kuwi nang kono ning dunia wis wis mematikan lho. Medeni wong. Lah kejadian apa? Kejadian apa? Terus kata. Halo? Iya enak wong kedel Pak. Anu ambulane dagorene. Darurat iki, darurat. Itu duduk rasa saiki, duduk rasa. Duduk rasa ini, duduk rasa. Goyang KUD ayo KUD. Iya. Iya, mbok kapake to, Cah? Lha penyakitan lho. Iki kaliren.